Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, la khawla wa la quwata illa billah. Wa idhittala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa'atan mahun wa qala ayatan iqra'u al-Qur'an warfa waraddil warfa waraddil warfa waraddil kama turtal Qur'an fitunya inda akhirin ayatin taqra'u biha amma ba'd. Hadratal Mukhtaromin, borong alim, borong ulama, borong kiai, satu-satu yang sangat satu hukulo tak dimakan, sangat kulo punding ilmu miwah barokahipun. Sang yaning borong sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, miwah kasepun, ingkang satu hu sangat kulo bekteni. Ingkang kagungan dalam boporo hedi kusmianta, ingkang satu sangat kulo hormati. Boporo hedi sak keluarga agengipun. Saking pemerintahan desa, jajaran pemerintahan desa wonten ing desa Sawangan, kecamatan Jeruk Legi. Nang kene ora ana jeruk kecut nggih, Bu nggih. Jeruke legi kabeh nang kene. Iya, Jeruk Legi Kabupaten Cilacap, Bapak Lurah sak perangkatipun, sak pamong prajenipun, sak keluarga besar wonten ing pemerintahan desa Sawangan. Lan bapak-bapak, ibu-ibu, para rawuh ingkang mudah-mudahan tiroh dipun rahmati Allah. Allahumma nah. Kula darakaken menekung puji wonten ngarsanipun Allah bareng-bareng alhamdulillahi rabbil alamin. Setemah kula jenengan saged kondangan. Kondangan sekang basa Arab kundangan. Kun sira kabeh dangyan sing padha melu ndongakaken dadi anger jenengan rawuh nang bareng gawean niku kondangan, tegese kondangan kon sing padha melu ndongakaken. Tapi nek dengan apa jenengan ngerayang yang ngenteng barang gawen kok gawat tenggok, gawane amplop, gawane tempe karo beras, gawane apa mending sokun mie gadung, mau kondangan karo jeruk, za, niku mboten kondangan, niku arane sumbangan. Anggar jenengan gawane tengkok amplop lia-liane niku mboten kondangan. Kondangan intine sing kon pada ziyadah tonga, kon pada melu ndongakaken. Nek jenengan miki gawane tengkok niku mboten kondangan ning sum ya. Dadi panjenengan daturi rawuh wonten dalami peporo iki niku kon pada kondangan, kajengipun peporo iki kon ziyadatu doa, kon pada melu nambahi tonga. Sepinda wonten ati cara walimatul khitan wal khatmil Qur'an. Alhamdulillah dikulanang Dik Devana Tiara Rifki Pratista sambun dipun ketrok. Aja ngomong titit lo ya. Saru. Ngomong titit aja dipun ketrok katiripun. Ya ya kok bener. Dipun ketok katiripun mugi-mugi anggenipun dipun ketok sing pertama wa idhibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahun wa idhibtala rikalane nguji siapa sing duji Ibrahim Kanjeng Nabi ib siapa sing nguji rabbuhu pangerane Nabi Ibrahim bi kalimatin kelawan pirang-pirang kalimat fa atamma disempurnakna apa sing disempurnakna hunna kang dadi perintah kelimate Gusti. Dadi sekabeng perintah Gusti Allah nang Kanjeng Nabi Ibrahim dilakoni fa atamma disempurnakna termasuk Ibrahim sunat. Waktu semono Ibrahim umure 80 tahun. Kira-kira nek bapak-bapak nang Sawangan umur 80 tahun kon sunat jal wis kaya tetel mbok. Oli ngetok men urung ana mantri urung ana dokter ngetoke karo kapak. Kapak ditandesi watu. Jadi kan main 80 tahun kon sunat nganggone kapak nganggone watu dipenrong nunggangi watu menene ora keteplik wong wis gedhe ya gedebuk. Bisa ketepuk di pendang kartiripun ketok der
Mulane jere santri ngerti Kanjeng Nabi Ibrahim ini kesunate ping pindho kenang apa ping pindho mergane bar diketrok nutupi heleme maning. Mulane wong jenenge wong sunat men ora bola-bali. Ya, ya niku kan ngerti ketrok kan keton apa jenenge ya Om ya? Heleme lah ya. Ya kae lah. Ya ora kena aja ngasih nutup maning mergane nek nutup niku sumbering najis, sumbering kotoran. Mulane bar diketrok niku nutup maning teng heleme hari dipun ketok maning ping pindho. Ya. Apa dilakoni nang jeneng Nabi Ibrahim? Fa atammati sampurnakna dilakoni. Oh dadi sunat kuwi sunane jeneng Nabi Ibrahim dalange iya. Lah dene jeneng Nabi Muhammad merkane jeneng Nabi Muhammad nalikane teng wetengan pun disunat mun dikhitan pun suci. Mulane syariat kon padang lakoni sunat melu kanjeng Nabi Ibrahim. Ayat niki angel di angel diterang nang mulane butuh tafsir. Tafsirnya siapa? Tafsirnya Ibnu Abbas ngendika kena bahwa jeneng Nabi Ibrahim diparingi 10 perintah wonten pinten? Iya 5 manggon nang sirah 5 manggon nang awak anggere jenengan nglakoni perintah niki berarti nyuwun ganjaran sunah sunah jeneng Nabi Ibrahim. 5 manggon nang sirah sing pertama tulis pernah buka pora? Sing apa-apa padang apa nang ini? Ya wis, sing penting dirongokna, dilakoni nggih, okay? Nggih. 10 perintah 5 sing pertama kon padha ngapa? Kon padha al-madmadatu, kon padha kemuk. Ibune nek wudu kemun apa mboten? Nek bar dahar kemun apa mboten? Ya, diniati oli ganjaran sunah sunah Kanjeng Nabi Ibrahim. Siji, loro, kon padha ngapa? Kon padha asiwak, kon padha siwakan, kon padha ngresiki untuk loro. Ping telu, kon padha ngapa? Kon padha nyukur kumis. Oh, dadi nyukur kumis kuwi sunah-sunah. Wong nek ngerjakna sunah ana ganjarane sunah. Nyukur kumis ana ganjarane, ngetok kumis ana ganjarane, tapi nek ngingu kumis ora ana ganjarane. Sing ana ganjarane ngingu apa? Ngingu jenggot. Tapi kan hukume sunah. Sunah kuwi apa? Sunah kuwi dilakoni oleh ganjaran ora dilakoni ya ora apa-apa wong kader sunah. Iki nomor pira iki? Telu. Sing nomor 4 tekon padha ngapa? Kon padha nyerot banyu maring irung. Irunge kon direseki. Nomor 5 ne kon padha nyigar sirah. Apa mikir kon ngelatok ndras ora? Maksudnya sirah niki kan ana rambut. Tek. Rambut niki men gampang disigar tegese men gampang dipetheti diparingi minyak. Minyak apa? Minyak rambut, minyak gespi orang ngaring nek orang ana ya jelantah ya ora apa lah. Sapa apa sing penting nanti anu ya kon disisir men gampang dirapina 5. Iki nek kabeh nglakoni 5 iki oleh ganjaran sunah sunah Kanjeng Nabi Ibrahim. Iya. 5 manggon nang awak, sing pertama tulis. Sing pertama niku 5 manggon nang awak kon padha ngapa? Kon padha ngetok kuku. Kukune tak ketrok. Jadi mama dada kon ketok ketok. Bisa siji kon padha ngetoki kuku. Loro kon padha ngapa? Kon padha ndututi bulu kelek. Iya, temenan gue. Dadi ibune nek karo masak ngenteni jangane mateng ya karo ndututi. Ya ngenteni panganane mateng sih ya karo ndututi. Karo ndututi. Ngono kan dadi main jangan kangkung rasa kelek. Ora apa-apa ditututi. Ya ditututi aja dibrongos. Undarane kompor dibakar aja. Ditututi nggon karo momong bocah nyambi. Karo momong rahmane nyambi. Ya loro. Telu kon padha ngapa? Kon padha nyukur wulunganah. Ya, wulunganah. Pertelon sawangan. Ya, pon pada dicukur, dicukur, mulai ditututi, dicukur, aja kabeh, nggo bapake pangling, ya dicukur, ya, dhuwur ditutut, ngisor dicukur, aja kewalik, bukannya ditutut kan dicukur, ya, nomor telune kon pada ngapa, nyukur wulu, nganah,
nganah ainun hak nganah kon pada nyukur wulu jembatan nek wong lanang dicukur ngomikir ramane entek gawe mohak bayar dalange ya kan ganteng banget di mohak main banget ya. Nomor telu kon pada nyukur wulu nganah engko bapake bali cukur ibune cukur kiri ngesuk mangsan udan banjir rambutnya saya jendang iya bisa dead mana pak sing nomor papa tekon pada ngapa kon pada istinja kon pada ngapa cewok karo watu nek cara nggonku arane peper kiye nek lagi langka banyu kenang apa oleh terang aku tu terang-terangan iya mergane babagan toharo putu sing cetas sing jelas ini ke banyune banyune ini ke wong anu sing jenenge wong toharo ya sing praktek kepriwe carane oleh peper gini barang erika ya pak ya lanang loh tak pun lanang bobotun ya ini carane wong jarak ya ini nek mulang toharo sing jelas lin gih ya murang toharo sesuci misalnya bapaknya nang kebon kebelet pipis pipis mawon ora papa nek lagi lengkap banyu oh iya nganggone peper carane bapaknya jod watu cacai telu sing cilik sing bersih sing garing ya ngene Rika jod pel buang pel buang pel buang langka watu cilik dalange nganggo watu sing sekepel ora apa Pak. Pel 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 buang. Ge babagan toharo kudu jelas, mulane ya mungkin nang desa nang kebon kan kadang ngelar ramane kaya gue pel. Langka watu dalange anane wit ora apa panjenengan ngkrungan grup kaya dia. Ija darani serius. Darani nyung ora gures ora kiye, serius anggar kangkrung. Dilelak dan kurang kok ulurai liwat kok kayak roti catan nang bujone kayak gini. Nah, wis, kue nggak wong, lanang. Ana sing takon maring nyong ibu-ibu. Anu mas, nek kulo si kepripun wong wadon. Kulo kan orang anak botol. Anggone kulo apa jeneng ya jeruk. Lha si kepriwe, dah ibune ya padha bae karo watu telu nanging mending watune sing aja sing cilik. Oh, cilik gendang malah. Aja sing cilik aja sing lonjong. Aja sing lonjong. Langka watu cilik dalange, langka watu sekepel anane watune watu gunung gede banget ya ibune numpaki gunung angkruk-angkruk. Ah, ngoteli wengi-wengi bapake panglit dene ngabu ya mak. Lah, jajal wis bisa. Wong sike wis jaman modern wis ana tisu. Dadi tisu nang barang gawean kenenggo kene. Kenenggo kana. Iya, iya kuwe ja. Sing nomor papat tekon pada peper. Kuwe nek lagi langka banyu. Heeh. Wong kadang kala kan nyong bawingi weru ana wong numpak mobil wong papat metu kang mobil wengi-wengi wong pomben wedhek kan uwit pengen nguyu di akhire pawite diuyui. Mudun. Ora ana wit-wit ku akhire apa nganggone nganggo bak. Obat tapi taken jajal ya obat tapi taken aja kudu nganggo syariat kon pada peper nomor lima nih perintah Gusti Allah maring jeng Nabi Ibrahim kon pada khitan kon diketrok kadire min ilang sing bakal dadi sarang najis ramane takon anu dalange nggih ngro ora sunat kepriwe ora apa-apa wong anu sunah iki tapi ana tapine bapake kan sembahyang sedina sewengi ping lima sembahyang kudu suci kudu wudu berarti yang ngerjenengan arep wudu kudu ngumbai anu wortel wis lah kan ora kena ngomong titit wortel wortel ya kon ngumbai wortel anggar ora dikumbai ini kudu dadi sarang najis sarang kotoran mulane ora sunat ora apa-apa tapi jenengan nek saben-saben wudu portele dikumbah jenengan ramane subuhan jam setengah lima ya wudhu yang ngumbai portel wawan maning duran awan-awan yang ngumbai portel ngasar ngumbai portel maghrib ngumbai portel saben-saben arep sembahyang wudhu saben wudhu ngumbai portel genep seminggu portel leledes
Jauh. Mulane menora dela-dela ngumbahi wortel dihitan disunat. Niki pris wajib adik kula nang Dik Devana Tiara Rifki Pratista di sembahyange kudu sempurna sing temenan sing bagus kowe babagan khitan. Pingpin Dok. Iqra'u Al-Qur'an. Iqra'u wacanan Al-Qur'an, Qur'an wacanan Qur'an. Mergane apa? Warfa waratil. Warfa waratil kama turtal fitunya nginda akhirin ayatin taqra'u biha. Mergane besuk. Besuk. Swargane panjenengan gumantung ayat sing panjenengan waca. Ngendikane Dr. Al-Khathabi bahwa surga kowe ana pitung lawang. Wonten pinten? Ana pitu. Tapi saben-saben pintu setunggal pintu niku tingkatane pira? Tingkatane sesuai dengan jumlah ayat Quran. Ana pira? 6666. Berarti siapa basing majane khatam kaya dina dikulanang Dewa Natiara Rifki Pratista indah ayat tintak kroubiha kaya dene ayat terakhir sing diwaca nang alam dunia Qur'ane berarti munggah derajat fi darajatin ula derajat sing paling dhuwur kaya dene derajatin Nabi kelawan Rasul Allahumma. Berarti sing bensa tawani urip macane Al-Fatihah tok berarti pira dalange Al-Fatihah ana pitu berarti besuk neng go swarga tingkatan pitu. Nyong macane Yasin 83 tok priwe dalange iya sedawane urip tekan mati Yasin tok berarti uli munggah swarga tingkatan 83 ayat mergane apa? Mergane jer Dr. Al-Khathabi anginipun munggah swarga sesuai jumlah terakhir ayat sing diwaca. Milo nganti kula nang alhamdulillah Dewa Natiara Rifki Pratista sepindah istighitan kelorone wis khatmil Quran alhamdulillah insyaallah anggone munggah swarga fi darajatin ula swarga sing paling dhuwur dhewek mergane khatam Quran 6666 alhamdulillah. Milo Bapak Roedi Gusmianto kajengipun anggenipun kagungan hajat nyuwun pandongane wong akeh monggo ditongna bareng-bareng. Mungkin-mungkin adik ulanang dedewa nang kita nyebut asmani Rasulullah Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafiina wa dhuhrina wa maulana Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim Gusti. Mugi Dek Devana Tiara Rifki Pratista putranipun Bapak Roy Dek Gusmianto tansah dados lare sing manut kelawan Gusti Allah, lare sing bener, lare sing pinter, lare sing saleh, lare sing berguna agama keluarga negara serta bangsa keluarganipun Allahumma. Mugi saged ngebakti kelan wong tua lan bisa njunjung dhuwur mendem jero asmane keluarga gengipun swarga dunya swarga akhirat kagem keluarga agengipun Dek Devana Tiara Rifki Pratista alhamdulillah. Lan muga-muga apa sing dicangka kali Bapak Rai Dek Gusmianto tansah kasembadan lan seger warase ilang sambi kalane kadar rezekine panjang yuswane selamat dunya akhirat amin Allahumma bi barokatil Quran wa bi nuril Qur'an wa bi syafa'atil Qur'an fi hadhihi laila lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kagem sedaya para rawuh wong wis ndongakna ya muga-muga ketularan barokah donga Allahumma. Mugi-mugi sing dadi petani bapak ibu mugi-mugi panene melimpah ruah, sing dados pedagang ingkang sadean muga-muga dagangane laris badine kathah, muga-muga sing dadi pegawai swasta negeri muga-muga ya gaji tambah pangkat derajate munggah, muga-muga sing pada rawuh rejekine kathah rejekine melara-melara dipun paringi putra putri sing soleh kelawan solehah sing dhutang muga-muga kabeh lunas. Dening serut meneng rutang ya yeah. Muga-muga sedaya para rawuh kula jeneng sedaya ingkang sami kempal wonten ing pelataran dalemipun Bapak Raidi mugi sedaya para rawuh mugi-mugi kathah rejekine panjang yuswane selamat dunya akhirat amin Allahumma. Lan desa sabang dadi telata sing baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur kemari pahlah jinawi kertaturah rejo amin Allahumma bisyiril fatihah.
A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina. Amin. Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Rabbi habli minas salihin. Allahumma aghnini bihalalika an haramika wa bifadli amman siwaka. Rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa minkum wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.